Nggih. Nggih, sowan sak menika wonten dalemipun Bapak Suroso. Bapak Suroso. Ibu Juni sing lenggah ning kae. Nggih. Ya. Matur sembah nuwun sampun nimbali prasetyan ada Bapak. Nggih. Mok pripun? Tenaga kuda piye to? Jenengan nuwun sewu. Nggih. Nek karo Pak Suroso ki rada cerak. Oh, ngoten. Masalahe sesuk nek jenengan liwat kene bani gembos njaluk gratisan. Apa tambal ban? Tambal ban. Oh, alah. Nggih. Mboten napa-napa nggih Pak, kula mrewat mriki terus tak gembosi terus. Kepengin ketemu karo Pak Suroso. Lagi matur sembah nuwun Nggih. menika derek dedonga kagem Mbak Nganten Mas Nganten. Iya. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus sing amanah Ah, menjalani ibadah seumur hidup. Waduh, luar biasa tenan iki. Wah, cocok. Toh dadi gatekke ana ngendikan kaya ngono kuwi. Ha sing campur sari ki ngono ki ora tau gatekke apa-apa kok. Lah, ya lho padahal penyanyine pinter-pinter. Ah iya toh. Kok rumangsaku. Along kae iki ludah lucu kok. Awong salat kok ya nang ngarepe iman lho aku lho. Astagfirullah. Mak iku ada salat nang ngarepe iman. Astagfirullah. Tak takoni ngopo kok ada salat nang ngarepe iman? Heeh, mergo iman ki nang mburiku, nek nang ngarepku Mak Mudin ngono kuwi. Piye to? Iman ki wong. Ayo aku yo ngomong ngangge kuwi. Kayak iki do salat nang ngarepe iman, heeh. Sing mergo aku wong salat kok nang ngarepe iman, heeh, mergo sing ngarepku ki Pak Mudin. Oh, modine dadi iman. Kok sing cetha to cah. Nek ngomong nek ngendikan nggih. Semoga bahagia selalu rezeki Amin. gemari Amin. palos jinawi. Segera Cocok. mendapatkan momongan lek meteng nggih mawon. Biasane nek hawane adem ngene iki, Nok. Wah, nek jenenge proses ki kaya cepet nek ngono. Heeh. Baru malaku. Jangan lupa milih KB yang benar ya, nanti Iya. kayak saya. Kleru KB, jadi begar. Aduh ngapunten. Maaf lho lu jadi curhat to Mas. Ora apa-apa, santai wae ya. Soal sama nika ngersake ingkang laras napa gumyake mawon Mas. Iki rene wis jenengan wis nampa Oh, sing saka laras. Oh, sing gumyak. diaturake tembange pepeling. Oh, pepeling Ah, nggih. pepeling. Panyuwunan saking Mbah Palat. Badhe beksa monggo kalih kula. Nggih, Mbah. Badhe beksa. Oh cukup, oh nggih. Mengko Ben Abdul sing joget warok mengko wong telu. Wong telu. Wah ya. iya to ya. Iya. Ben gayeng saiki diaturake sik pepeling. Pepeling. Nah, pepeling. Lho sewu Pak Ade, ngangge bawa mboten? Dibawani mboten? Dibawani. Oh nggih bawa. Nggih. Peling. Rukun Islam kurang dhuwur. Len nintinge sing ora pas, tak kandhani. Nek wong ninting kuwi manut cangkem. Mergo nek ora ngono, nek tintingan iso dibolak-balik, nek cangkeme divariasi ya. Iso. Iso dibalik-balik iso. Oh iya. Jebul kandhani, Pak. Jebul dibolak-balik iso, Pak. Rukun Islam kang maupun iki katindakno mring para sasama aja nganti dilaleke rukun Islam niku sadate kang angka siji
pindone salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso papat ya kaping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna monggo dados pepeling
Sembah nuwun. Pripun Pak Dewalan? Tasih kirang napa kirang marem? Nek kirang marem mangke kondur pang ampir ki Mbak. Nek ajeng jak duit. Ning mangke Ibu pripun? Wani piro? Nggih sembah nuwun nggih namung kangge gojek kemawon ora gojek ngono ki ora. Nggih sembah nuwun. Setunggal tembang nuhuni menyanyi Pak Dewalan ngesaken babin sabut dipun aturaken. Diagung Pangsama karana penyanipun Bapak Suroso Ibu Juni anggenipun kepareng nderek caos panglipur boten namung wujuding gelaring kadang-kadang prasjanada ugi mangke badhe ngaturaken wujudipun beksan Bambangan Cakil. Inggih kinarya hanggeping wedal kunjuk dibating menyanipun Nok Ambar saha Mas Kempor. Wonten keparengipun tumuntun siagung diri rumanting pakarti gelaring anggennya panjenengan badhe beksan Bambangan Cakil tumuntun badhe keadanan co diadani Bambangan Cakil.